Agar barengan gobyos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung menuju wayahe apa jenis Jumatan ya. Wah iya aku lali kok gak cuma berkah ya iki piye. Yo wis mbah kok saya sih dipikir muri yo. Iki berangkat yo ne. Lek ru. Lah kok gris meneh. Lah ya yo saya iki lho. Lo wis pero? Beneran ya, Mbak. Kari ya, Bang. Kari enggak apa-apa. Mergo anu, Mbak. Anu kiai ini apa, Dang? Berang jeneng. Oh. Iki bancane ning kene ae ya. Nang kene nang ya, Guys. Lho ke prayu. Oh, iki bakal mili 16an. Kafe ngeri iki. Jos banyak anak. Iki kok jenenge wala sak tolok Almira Asyada Al-Fatihah. Jenenge ya. Ya, dengan anak-anak sing sore loro-loro mana Mbak? Iki 10 lak ya. Iki nang. Iki nang. Iki Mbak. Mbak Kemi sewenenge nek tekan ngene iki. Iya bentuk akeh. Bentuk akeh. Bentuk akeh ya Mbak. 16. Kayak gone Deni kayak kayak yo nyocong kayak. Percancongan iki ya. Kapok korange. Adate nek nggonku ngene iki nggih. Adate nek bar bayi dibrokoi karan sing ning Mbak. Ini lho Mbak. Iya Mbak, meling-meling Mbak. Oh iya Mbak, meling-meling guys. Nah. Siji. Ngambil sate mak. Ya,
Seneng ya? Berkat aku kan gede ini kisah. Gede dewe deh aku ya. Gede dewe. Aduh. Ya guys, gede dewe. Gede dewe. Ada monto, monto. Ya berarti. Mas. Kabel kacatnya bang. Bang kabel kacatnya bang. Ya ya yuk. Wis suram. Ya ya ya. Ayo nggonku. Jangan asem. Lipa. Kowe nggo akeh dhewe kowe. Lipa nggo akeh dhewe ya cah metokoro kowe. Wis tok akeh pemirsa. Ayo nganggo gedhi dhewe. Wis tok gedhi. Iya lah, kene gedhi ya. Kayo masak wis ning kene, Mas. Dedak man. Awak pinggir ning kono lho, apa ndi? Heeh. Mangan lagi mangan mono. Oleh mangan ana? Iya. Aci tangi dedak wis ora ora aku. Ngeri yo. Kaci tangi. Usuk kowe. Usuk. Berarti yo kaya usuk. Kaya usuk. Kaya pitik. Oh. Ene wayahe dhewe-dhewe. Ana ora dhewe-dhewe. Wayahe kamar ning jero. Wis ya. Kecut. Usuk. Aku bar mangan. Mlebu sayur. Wah. Ya. Sabu. Loh, kamu melah. Pedang nyerbu kuwi ya. Sunteng enggak sunteng? Aku kayak wortel cok kuwi ya, monggo rapang. Ya, Mbak Dawa, aku senang Dawa. Ya. Ya, lobak.
Kalau dipangan? Loh, ini gue asam urat kok. Gue asam urat. Sampai ses, ya. Ikut di parut, gak asam urat. Iya, kita tuh enggak usah. Asma berwalaji mengi. Pas ngedomek deh, pas kota kekukian. Nemok petik, guys. Untuk petik. Tadi kan, Nak. Enak. Eh, bahasa murah kok. Enggak sama lagi, tapi. Dan tangan aku juga tahu ini baru robak ya tangan tapi mau jarinya kok kanggu wong asam murah kita taruh tepuk tak anu guys marut bang bahasa murah memang nang awak ini dimasak Wes dadi gondol tamu le. Tamu bang, nggo mubeng, nggo mubeng. Ya Den, kresek. Iya. Oh, alam banget. Oke, guys. Ya Allah. Mbak Kemi segane ditumpangi ngono. Ana Mbak Kem. Panok kresek dah Mbak Kem. Kalau baru kresek, Mbak. Kondong, Mak Damis, terima kasih. Oke. Okay. Ini apa, guys? Alpukat. Oke, sayang. Gopo lah, gak keluar tok kulo rasang kok tak ngambek. Anu, bakam ke lomba kresek, Mbak. Iya, iku lo kresek. Kalau kresek, Mbak Kem. Iya, iya, iya. Oke. Ini jadi bubur ya, Bang, ya? Aku super mantul. Kowe nenggo ana nang ngarep dek enek nduk ini iki. Enek ya. Nenggo kok enek ora? Ai mimi. Nah. Imi-imi.
iming-iming, iming-iming. Ndek cilik iku ngono ngger ya. Iming-iming, iming-iming, iming-iming. Jane wong kene iki nggih nek bancane mbok kongkon ora ambek tangan gak iso yo wis ambek tangan yo wis doyan tutur balik enak kok memberkati mbok ambek sikil yo enak nggih nek ciri kasih wong kene nggih nek ngene mbok pancene yo piyayi ngono mok yo gak piyayi kok wis iki wong desa yo lep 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 nah ini berkat kudune jangan dibuka gak oleh rezeki ini ben ibaratnya rezeki ini ben kebuka wong tuwek dek kaya ngulung gaya jadi ini untuk berkat tulung ada langsung buka aja rambut buka ada mau apa ini belajar ya semua itu butuh belajar tidak damus itu belajar ya tidak damus bener terus ya malah jamis panggonan iki kleru nggir. Wis engko dibuka kuwe nggir iki timbang dirubung ler. Sereten mecicil lek jamis tak ngombe cundik mau urung ngombe. Mau bar konten mangan, ha iki mangan neh. Ya sing ngono nggir konten iki konten opo ya konten kerel desa. Lah. Ngombe ngene yo ora seger. Nek ora cocok nang tak teko gorokan kono, guys. Cuma yang kiri ngantar lali kira aku. Ya Allah, alhamdulillah. Urip nih kiri, urip nih, masya Allah. Aduh ya, seger, seger. Ya, semua yang kiri nenek kira perungnya ya sepurong ya. Ciri khasnya orang di sini nek ngarani brokoan nek wong nggonku iki ya padha ae ngger ya brokoan dadi nek nerandu ya brokoan ayo bancaan brokoan broko iki artine apa ya ya padha ae ngger nek bayi iki rong ampeng nek wong mati kuwi sak ampeng dadi iki yo filosofine kuwi nek kabeh ngger dadi nek wong mati iki nek gak nek ganjil kudune ganjil pamane siji yo siji umpamane telu yo telu umpamane limo yo limo nek bancaan
bayi ini ki uang ya loro, maksudnya rong tampah. Tapi identik mesti nggonku bancane mesti tampah. Tampah ki apa tebok, tebok ki apa mbok gak roh. Ya tampah ngira pokoke. Tampah mulo sing dienggo ater internet nggone piye ngira. Bancane. Yo iwel-iwel, nek wis diweli-weli ngono ki ngira biasane ora buwuan. Nek oga nganggu iwel-iwel berarti buwuan ngono ngira. Oh. Iki ciri-cirine ngono kuwi jeneng dadi ngetarani. Nek umpamane diban dibuwi yo yo ora popo. Tapi biasane ngono ngira nek diweli-weli ki ora ban ora buwuan. Buwuan yo pasar bayi nek ngarani. Ngira. Wis pasar kuwi wis ora ketang selapan. Nang di selapanan bayi buwuan ngono ngger. Ngono nek dulure akeh yo yo entuk gula akeh ngger. Masang. Dadi niki yo yo ngono kuwi memang ciri khase wong nggon kuwi ngono kuwi. Wong merah ya. Wong merah iki kental-kental. Ijek bancan kuwi isek di paling kental ya. Paling kental wong merah iki bancan. Nek wong randu kuwi serondo kok mambu kota gelem bancaan ra gelem wis bancaan apa mulane lek damis nang kono ki yo mambu samin ngene iki lho gak rodok mambu nggih nang kono mambu samin ngene iki aku lek damis ki mambu samin ya mambu wong sangit adat-adat iki gak Jawa nggih anakku yo ora tak bacai nggih setahun taun ora tak bacai pergok lek damis mambu samin. Ya Allah, ya. Terus pokoknya bacaan ya bacaan keselamatan ya, selamat pokoknya ger ya dikatut-katut nang ngono ya. Ora bacaan anakku ya begini ya, tak setauni nganti melipit ora enek ya. Bukan aku gak iman ngono ya, wegah. Ngono ku lho, wegah kotah-kotah ngene rasa-rasen aku. Selaw. Jadi kesel. Baru resik dhewe apa-apa dhewe aduh. Rasane awake amoh ya. Lah iki jenenge jenang abang. Mbok bancaan kaya apa wong mati yo dijenangi abang. Wong mati ki enek kir jenang abang. Lah wong urip yo enek dijenangi abang. Ngono men ki enek apa ora kene? Enek apa ora? Pa bacaan tiron yo dikek jenang abang. Dudu sing kanggo dulur tuwa ki, dulur tuwa yo iki. Ngono ki yo mbok ngerti tirok-tirok. Yang penting ki tirok mah. Boleh lagi nyok bayani gap. Oke. Eh bayi ini selamat ya. Operasi bayi ini wedok Reza wedok ya. Mau nih operasi, saya ke operasi nih ya. Tapi selamat kok ya, kena alangan opo-opo, mumpung-mumpung yo lancar. Anaknya Pak Yatno sing tembok ibu teh lo ngarepe lipah ya. Kita cari ono lho cari randu blatung, cari wulung. Pak yo, Pak anu wis pensiun kuwi putrane. Putrane yo tekatok kuwi nyer sicok kuwi. Dadi mantune Mbak Ru. Dadi pekgo Mbak Ru kuwi yo anak yo sitok, kuwi yo sitok. Walah, jos yo. Lah sitok yo kan. Tok edak misan iki lho wong tuwae seneng kan. Wong tuwae seneng iso ngrumat iso ragum ini seneng wong tua yang ngurungi mau ngir cedak anak mangan sak mangan di KI ibaratnya rakyat tahu waktu kain duwe KI anak duwe sidik KI tilak-tilak putu ini seneng banget ya tapi muka-muka supaya nak di mantu ya jadah dong ya nak umpaman yang gadung kan ya, termasuk edal ya orang itu dan nak untuk Kalimantan untuk Semarang anakku di Gowarono makku ndek iki dungane yo ngono kira muga-muga anakku kabeh aja nek sing tuwa. Tuh. Sing tuwa tuh aku tok slambate ngaruwara sampe. Tapi yo ngono mau apa jenenge? Dilalah anak pitu netes kabeh mae. Dur ra beda-beda. Alas yo entuk Eda, paling kang wolo yo entuk Menden, terus kang no yo entuk Randu, terus apa ki jenenge? Yuwar yo untuk tipake Mbak Yuku tipake wong urip aku ya untuk tipake wong bluru tipak ngir tapi sing tok aduh aku dhewe nek aku ape rapi randu pakku mrene ngene
ojo rapi randu duk kangen entuk randu masuk ke randu neh mungkin aku yo mendo inggir sang padahal yo cintane setengah mati yo umpamane dibolak-balekno yo ki mau pancene yo wis judune inggir judune iki Pak Jabe jane yo saling ibarat iki yo wis seneng lah kono seneng kene seneng tapi yo Pak Jabe yo luwih seneng aku timbang mencintai dicintai. Aku tiba mencintai seseorang, aku lebih dicintai seseorang. Paling penak. Tak ada nih, gulai dicintai, ojora dicintai. Penak tiba mencintai, lala nganggur, tak penak. Ya wes nganggur, lek lek peru deh. Belajar deh, tak bisa berpermangan, wes pokoknya. Oh, mau ngayo, wes ngono ger. Lagu nek ramung, yuk ratu dua inggir sang. Tenang, juga sulit loh. Sampai tadi tunggu tinunggu yang gede om buku panjang umur seger waras dan sekarang sedar rezeki ini dan apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.